manusia biasa. Ora duwe kuasa senajan cinta mati, ora bakal ngawiji nalika cinta. Sabrang larang dalan-dalan kanggo sindhe sendok Jepang. Siapa sih mau wayang kanggo Bunda Paisa, kanggo Nepuang Sinerbin, mamae Sopari, mamae Sopari, Kanang Egi, mamae Egi Sineran Jek, Bunda Leon, Mimi Tunggal, Bos Sikarang, Kang Edi ya. Kang Edi tak sama kanak. Asandi, Asandi sini Sikarang, Asma Production. Ning juri saja, sunah murah doa kan ngomong sing tak sayang nada tata duwe aa Sandi sini Cikarang, Bunda Leon, ning setiap sujud tersebut setiap sujud tersebut arane ugian kakang bahagia.
karo pilihan. Sudah sedok cepat. Sumaliwat doa, sunitip cinta. Mimi Thomas, matur kesuwun.